Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh saya. Niki ngomong pas dina mulut, dadi ya ngomongke muludan ya. Senajan wau mpun dipimpin di berjanjine karo Pak Kiai Soam nggih. Ning lak urung dijawabke to. Ha kula sing jawabke janji. Lak ngoten to nggih. Dadi andum gawe nika ya sedulurna ngerti nggih. Ming teko maca arepe kakangne sing kon jawabke. Dados isinipun nanggone kitab Al-Barzanji niki kula tingali nanggone napa niki waosan Al-Barzanji niku sing awale niku ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadithu Tsani an Atha ibn Yazar angka bibnil Ahbar. Qala allamani abit tawrata illa sifra wahida kana yakhtimuhu wa yudkhilu sunduq falamma mata abi fatahtuhu faidha fihi nabiyu yakhruju akhirat zaman mauliduhu bi makkata wa hijratuhu bil madinah wa sultanuhu bisyam yaqussu sa'rahu wa yataziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam yukabbiruna allaha ta'ala ala kulli syarafin yasufuna fi sholati kasufufin fil qital qulubuhum masu'ifuhum ya'maduna allaha ta'ala ala kulli shiddatin wa raha thuluthun yadkhuluna al jannata bi ghairi hisab wa thuluthun ya'tuna bi dhunubihim wa qathayahum fayughfaru lahum wa thuluthun ya'tuna bi dhunubihim wa khathayahum wa yaqulu Allahu ta'ala lil malaikati idhabu fazinuhum fa yaquluna ya rabbana wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum min adh-dhunubi kamthalil jibal غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول حق وعزتي وجلالي لا جعلت من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي أدخلوهم الجنة برحمتي نيكي أرتيني pilih umate Kanjeng Nabi iki tak jenguk cekak ause wae wong wis arek jam 12 kok. Umate Kanjeng Nabi kula sampeyan niki kabeh lan liya-liyane niku benjang teng dinten kiamat. Niku mate Kanjeng Nabi arep dipontho dadi telung pantan. Dipontho dadi telung ya lanang wedok kuwi ana telung pantan. Saben sak pantan kuwi ya ana lanange ana wedoke ngoten lho. Lah ngendikanipun wonten ing mriki? Thulutsu yadkhulunal jannata bi ghairi hisab. Pantan pertelon sing pertama umate Kanjeng Nabi digawonong dina kiamat ditangekake saka kubur terus langsung dilebokke swarga tanpa hisab. Sampeyan arep melu apa ora? Melu apa ora? Kudu ndaftarke pel saiki. Nek arep kepengin mlebu swarga tanpa hisab kudu ndaftarke. Mbon ngertos tempat pendaftarane. Aku urung ngerti ki piye. Ndaftarke apa ora? Mlebu swarga tanpa hisab. Ndaftarke? Wis weruh tempat pendaftarane? Tenggen kula. Ya, mengko dong teko nang omah ndaftarke. Insyaallah nek sampean tekan nggen kula tersanjang. Mbah Solihun
kula ajeng kepengin daftar mlebu swarga tanpa hisab. Langsung tak jawab, insyaallah ora iso. Aku ya ngono. Wong jenenge mlebu swarga tanpa hisab iki ora gampang kok. Nggih napa nggih? Anapa Kanjeng Nabi menika sampun ngumumaken nang kalangan sahabat. 10 sahabat sing calon dilebokake swarga tanpa hisab niki diumumke Kanjeng Nabi nang arep para sahabat. Sopo? Setunggal sahabat Abu Bakar. Nomor kali sahabat Umar. Nomor 3 sahabat Utsman, nomor 2 sahabat Ali, nomor 3 Zubair bin Awam, nomor 6 Abdurrahman bin Auf, nomor 7 sahabat Sa'dun, lan sahabat-sahabat tadi termasuk sing nomor 10 panjenengane Dewi Fatimah. 10 iki tanpa tanlon dilebok swarga tanpa hisab. Nek sampean iso nirokake ngamale salah sejine wong 10 iki iso mlebu swarga tanpa hisab. Ning nek ora iso aja ngarep-arep. Lho. Wah iki ora bae-baen lho. Tak contohke sing gampil mawon. Sayyidina Umar niku tiyang kerase mboten lumrah. Cara kene galake pol. Nalika Sayyidina Umar niku dereng mlebet Islam, saking galake saben krungu ana wong kok adzan parani nang masjid niku. Begitu tekan masjid tarik ilate diketok saja. Sahabat Umar niku nalika tasih dereng Islam le ngetok ilate wong adzan iki 70 lho Kang. Rasi niku. Ngantos Kanjeng Nabi prihatos nyuwun dateng Allah, muga-muga panjenengan nibakaken iman teng atine sahabat Umar. Akhire karo Gusti Allah diparingi pituduh sahabat Umar mlebu Islam. Walah mantang wis mlebu Islam luar biasa. Saben Kanjeng Nabi perang iki kudu melu nang ngarep dhewe. Jajal. Tur wanenan ngono niku. Masyaallah. Namung semanteno sareng sampun dados tiyang Islam, sahabat Umar niki gualake kaya ngono, tapi kapan krungu Al-Qur'an diwaca lumpuh awake. Kira-kira sampe nek dong nesu kae wacake Qur'an tambah nesune apa iso telun. Dasa iki priye yu? Priye? Sampean dong nesu kan yo wacake Qur'an kira-kira tambah nesu apa? Dia tekan lumpuh. Alah Sayyidina Utsman ora e, Sayyidina Umar. Kapan muring benggolo kok wacake Qur'an langsung lempuru entek kekuatane. Saking wedine karo Gusti. Niki sampun dipun buktiaken bolak-balik. Nalika sedane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi seda. Niki lak nang kalangan dalme Kanjeng Nabi nak sahabat kathah niku do berbeda penemu. Ana sing ditemu pancen Kanjeng Nabi seda. Terus ana sing ditemu ora Kanjeng Nabi ora seda. Termasuk sing ora percaya nek Kanjeng Nabi seda Sayyidina Umar. Wan iki mandang Kanjeng Nabi sedo kenono ora percaya niku renarene godoki pedang lho Kang. Ayo sapa wani ngomong nek Kanjeng Nabi mati tak ketok gulune kowe. Was sahabat nggih gila sedaya niku. Ah niki sing ngerti rahasiane niku Sayyidina Abu Bakar. Bareng ketok sahabat Umar ngamuk-ngamuk ngoten niku. Sayyidina Abu Bakar terus mlebu nang kamare Kanjeng Nabi mbuktekaken. Saya membuktikan pancen Kanjeng Nabi sampun situ. Medal terus nang ngono sahabat iki. Nyedaki karo Sayyidina Umar. Ning ora ngadepake karo Sayyidina Umar. Sahabat Abu Bakar iki terus rada ngiringke ngono upama Sayyidina Umar nang ngono madhep rene lek ngatu nggo kok lah ngene. Niki terus Sayyidina Abu Bakar niku ngendika? Mangkana ya'budullah fa innallaha baqin la yamut. Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Terus maca ayat Allah. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqibahi falayadurullaha syai'a wa sayajzillahu syakirin.
niku Sayyidina Umar niku ngadeg godhogi pedang ngambruk. Krungu sahabat Abu Bakar niki maca Quran. Lah nek kula sampean iki saben-saben nesu wacae Quran kok iso ngono? Mlebu swarga tanpa hisaban. Niki contoh yang gak gampil lho. Mulane ya jenengane mlebu swarga tanpa hisab ki ora gampang. Leres? Leres? Ya nek daftarke ya monggo nek cara duwe perasaan kok bisa mlebu swarga kok nggak delok wujude kok kangelan. Leres napa mboten? Dene lho niki. Kersane Gusti Allah. Wong tiang-tiang sing mlebu swarga tanpa hisab niki mangke karo Allah diparingi kemurahan. Apa? Dikon golek kanca saben wong siji kon ngejak wong 70.000. Saben wong siji kon ngejak kanca 70.000 sing mlebu swarga tanpa hambok menawa nek kula sampean ana kenalane. Ya. Jadi nangkono iki ketemu sampean iki kok dijak iki kira-kira iso mlebu swarga tanpa. Masya Allah, jebulane kok ya rekoso temen ta ya Kang ya. Leres banen. Lho niki digendikake teng mriku. Sulusu yadkhulunal jannata biqairi hisab. Sak pertelon umat Nabi calon dilebokke swarga tanpa. Lah terus male. Nabi dzunubihim wa khotoyahum fayughfaru lahum. Sak pertelon maneh umat Nabi nang dina kiamat diadepake ngersane Allah nggawa dosa gedhe ning dosane di ngapura. Ha niki nek sampean daftar insyaallah ketampa. Wis saiki aku tak takon wis wong wedok-wedok yu. Ndhe dosa apa ora kowe? Kok sik meneng wae. Ndhe dosa apa ora? Sing meneng wae kae. Gadah dosa apa mboten? Gadah. Wong lanang-lanang piye Kang? Di desa pura? Ya. Sidik apa oke? Ya mulanya nak kula sampean ke kepengen dilebokke swarga tanpa hisab krono dosane oke monggo saiki dokeh-okeh ke lenjaluk ngapura moco istighfar. Sapa sing ngerti sadurunge mati kok dosa kula sampean di ngapura karo Allah mengko ya calon lebokke swarga niku ora kangelan ya. Nek sing nomor loro ki insya Allah sampean klebu nek daftar. Nek sing nomor 1 mau mbah aku ora tanggung. Masyaallah. Dadi muga-muga awake dhewe lek telaten-telaten khususe pendak Selasa muga-muga dadi lantaran di ngapura dosane kula sampean kabeh. Allahumma pangarep-arepe lak mengoten niku to nggih. Jajal sampean ngaji Selasa nek arek ngarep-arep apa? Arek ngarep-arep sugih. Upama sampean iki dituruti karo Gusti Allah wis didadi wong sugih, wis tuwa ngono iki ora iso nikmati sugih. Ngandel ora? Ngandel ora? Wong tuwa iki arep Allah sugih ngono. Alah, sampean iki tukokke motor sedan sing apik, tunggangke mengko pas wudunen urung karuan betah adoh. Nggih ngoten. Dadi kula sampean direwangi ngeten iki ora ana pangarep-arep apa-apa kejaba muga-muga kula sampean iki oleh ridane Gusti Allah. Ah wis tuwa arek ngayah sugih sukan nganggur. Nggih mboten? Iki ingkang nomor kali. Lah terus sing nomor telu umat Kanjeng Nabi dipun ngendikaaken wa thulutu ya'tu nabi dunubi wa khotoya idham. Sak pertelon sing nomor telu mate nabi digawa nang dina kiamat diadepke Allah walah nggawa dosa sing ora karuan gedene. Akhire Gusti Allah ngendika karo malaikat, malaikat dalam idhabu fazinuhum kono gorono ditimbang sik malaikat timbang ditimbang dosane akeh. Akhire dipun timbang karo malaikat. Sampun rampung nimbang malaikat lapor. Wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minadz-dzunubi ka'amsalil jibal. Gusti sampun kula timbang.
sinareng kula timbang saged kula panggihaken krana uripe ompak-ompakan. Ompak-ompakan priye? Anak madang niku ora lawuhe ora sak-sake kok. Wis ana jangane tahue jenjaluk iwak. Nek ora dikai iwak nesu. Iki jenenge ompakan. Le nyandang ya do ompak-ompakan. Wong sandangan sing regane 15.000 sak meter wae kena dinggo kok. Nek ora sing 500.000 ora gelem ompakan kowe. Nggih nggih. Kira-kira kalau sampean iki nek ndelok kaya ngono iki klebu wong ompakan ora? Ompakan wong mlaku wae iso kok dadak numpak Honda. Wah masyaallah. Niki akhire mulai ngat matur dhateng Allah. Niki malah kula panggihaken dosane niku gedene sak gunung-gunung. Mergo lek do ompakan niki. Turu ae ompakan kok. Ha kok ompakan, ha wong turu nang jopen ngene ya kena ndal slemekan kasur bareng. Akhiripun sinareng malaikat matur, sampun kula timbang, kula panggihaken dosane gedhe sak gunung-gunung. Namung wonten saenipun Gusti ngono malaikat niku. Priye? Ghairu annahum yashaduna alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Senajan dosane gedhe-gedhe sak gunung-gunung ning wonten saenipun Gusti apa piyambake ahli syahadat. Tegese ahli syahadat iki salat ajek ngono lho Kang ora ketung kerep kondo. Ya. Wong kene ahli salat kan berarti ahli maca syahadat. Sebab tiang itu anggere nindakake salat waktu tahiyat mesti maca. Leres napa mboten? Ha nek salat 5 wektu ki ajeg paling ora sedina sewengi iki lek maca syahadat ping 9 kok. Wong setiap syahadat niku mesti apa setiap tahiyat iki mesti maca. Saat tahiyat awal tahiyat akhir mesti maca syahadat. Iku ahli syahadat. Cara ngendikane malaikat senajan dosane gedhe wong ahli syahadat. Allah terus akhire lek ngendika ngeten. Fayaqulul aqwa wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li kam bisyahadati kamang kadzababi. Malaikat kanthi keagungan ingsun lan kamulyan ingsun, ingsun Allah ora arep modho antarane kawula-kawulaku sing ahli syahadah karo kawula-kawulaku sing padha ngoroh ake maring aku. Dalam artian ora tau maca syahadat. Dadi wong sing ahli syahadat karo sing ora tau kuwi ora tak padha. Ngaten Gusti Allah, mula ora berduli dosane gedhe wong ahli syahadat. Adkhiluhumul jannata birahmati. Wis kono digawa nang swarga malaikat. Le gonong swarga ki ora mergo ngamale ning mergo rahmatku lek dheweke ahli syahadah. Senajan dosane gedhe-gedhe. Alhamdulillah. Sampean bareng insyaallah klebu nek sing iki. Iya ta ya? Nggih no nggih. Ning kula niku mandang wis ana dawuh ngono ki kula iki karo malaikat jan rapat setuju. Wis didhawuhi kon nggo nang swarga mergo rahmate Allah. Kok malaikat ki semang usul ngono lho. Gusti, napa dampiraken neraka rumiyin napa mboten malah muni ngono ki. Ha Gusti Allah ya akhire ya teko wong ndat maha welas asih, ayo dampirke wong dosane kok. Aduh tobat, tobat. Ya ora mang suwe-suwe 100 taun wae aduh. Masyaallah. Ning sampean tak aturi preso sing mantep ya. Senajan dobong nang neraka, ning ki rahasia. Aja ngomong-ngomongke tenan niki ya. Tiang niku nek wong mukmin, wong muslim diobong nang neraka, cara ngendikane Allah sing ditulis nang kitab tafsir Jalalain, tiang mukmin muslim sing dosane gedhe diobong nang neraka. Nek pancen wong mukmin, wong muslim niki senajan dobong nang neraka, tapi karo Gusti Allah dialing-alingi panase. Dadi nek wong mukmin
imane iki iso ngali-ngali panase geni. Dadi sok nang neraka ki meng anget ngono lho, Kang. Ayo ning iki aja to ngomongi tenan lho iki. Beda nang neraka, wah kujur tenan. Agene kok semang dilebokke nang neraka, iku kanggo nuduhake keadilane Allah. Soale wong-wong sing ora tau salat ki lak anjur moyoki karo sing salat. Dene salate padha karo aku neraka. Engko lak ngono ta ya? Ane aku mau pengen karuan selasan yo ora tau. Nang salat yo ora, dadi nang neraka pas aku e. Selasan ajeng neraka. Niki krana wong kafir niki ora ngerti rahasiane wong Islam dobong ora patek panas. Asing diweleh-weleh kuwi mung tekan guyah-guyah. Rasain lho. Terus akhirnya pandang wong kafir wis moyoki ngono kuwi, Gusti Allah terus dawuh malaikat. Malaikat dalam kae kawulaku sing do ahli zatah iki dintaske kabeh saka neraka. Ditarik kabeh aja dalek neraka. Iki mandang wong-wong sing Islam mukmin ditarik saka neraka, wong kafir sing do moyoki iki mau nangis. Nangis terus matur karo Allah. Gersula anane. Apa? Buka Qur'ane nang juz 14. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Lah ngerti yo. Wong-wong mukmin dilebokke neraka jebulane ora panas. Teriyo rasuwe malah ditarik nang swarga. Ngerti yo. Nek kaya ngono aku ke mbiyen ora ketung pisan pindho mbok tak salat ning ngono. Ha ora iso wong wis kadung nang neraka mboten saged. Lho niki. Dadi sekolah sampean ngeten iki insyaallah nek kula yakin tetep karo Allah diparingi keuntungan monggo. Ati kula sampean sing mantep karo Gusti Allah. Aja mamang. Nggih. Niki wong wis dijauhke kados ngaten cetha kok. Mila muga-muga angin kula panjenengan wonten hormat Maulid Nabi wonten ing wulan menika diparing ana iso tutuk. Amin. Kula niku gadah keyakinan. Senajan wis tanggal lebar tanggal 12 nek kula panjenengan tetep hormat karo Maulide Kanjeng Nabi. Luweh-luweh kok dianake perkumpulan bareng-bareng maca selawat niki paling ora mengko sing rawuh no majelis kuwi nure Kanjeng Nabi. Nure Kanjeng Nabi paling boten niku. Sebab Kanjeng Nabi menika sampun ngendika ingsun iki diparingi preso karo Allah karo kabeh umatku sing menangi karo ingsun utawa sing ora menangi karo ingsun. Kuwi maca selawat ingsun tetep ngerti. Sebab nanggon sareane Kanjeng Nabi ana malaikat sing ditugasi karo Allah kon ngrungokke le maca selawat umat Kanjeng Nabi sak ngalam donya iki. Wong harus maca nang kono lapurke niki si fulan negari mriko naminipun niki mau selawat kagem panjenengan Kanjeng Nabi preso. Dadi kula sampean iki ora sia-sia maca selawat. Kira-kira Kang nek sampean kuwi diparingi karo Gusti Allah iso kepethuk Kanjeng Nabi kira-kira sampean kuwi wis teko semaput wis. Estu kok. Nuwun sewu. Iki aku tak ngomong iki. Dene sampean ngandel ya luweh ora ya ora apa-apa. Kula mung cerita. Kula niku kelingan ngantos mriki. Nalika tahun 73 kula tasih kiambaan urung di bojo niku nate setunggal wekdal nang malam Jumat pon kula niku jam 2 bengi nindakake mujahadah. Lah nalika sasampunipun mujahadah kula niku gek memaca karo jagong ngoten niku diparingi ngantuk niku tahun 73. Lah terus saat ngantuk niku kula makler ngimpi karo jagong turu niku ngimpi. Dipun ajak tiang nekani nanggon majelis pengajian kaya nek cara kene kaya pengajiane Habib Syekh ngoten niku. Dadi nang kono ana panggunge
terus sing wong-wong niku do nang kene kabeh. Lah kula niku saking kadoan dijak tiang niku kali tiang sepuh niku. Terus dijak teng mriku sing nang panggung niku ana piyayi 3. Lenggah nang panggung niku ana piyayi 3. Suwanese tuh ngandhap wis do kuat. Niki tiang kang ngejak kula niku kok ngendika? Kae tak wae weruh. Sing tengah kae kae Kanjeng Nabi Muhammad. Nah yang saya ketebian sing nang sisih tengene kae sahabat Abu Bakar. Sing nang sisih kiwane Kanjeng Nabi kae Sayyidina Umar. Niku kula taun 73. Ah, mandang lebar niku kula niki mikir masyaallah. Kanjeng Nabi kis kok kaduan men lure kaya ngono. Upama cedhak Indris kaya apa. Kula mboten gagas, mboten ngangen-angen, mboten dipenuwun. Pangkate kula kok kepengin arek ketemu Kanjeng Nabi ta. Sukan nganggur nek ndelokke lelakone niku. Ning Gusti Allah niku sifat kuwasa. Wekdal kula kisah umroh kalian bojo kula ingkang taun 2011. Dinane dina Kamis. Kula teng Mekah niku kalian bojo kula sanjang yo Bu, saiki wong sesuk awake dhewe wis dibudalke. Nek sesuk dina Jumat nek awake dhewe arek nindakake umroh mesti kesusu-susu. Saiki wenjo saiki umroh. Lajeng dinten Kamis niku kula kan bojo kula le umroh ping kalih. Esuk lebar madang nang hotel niku terus adus, lebar adus terus pakaian ihram bablas kalian bojo kula. Namung tiyang kalih tok. Wong rombongan kula niku tiyang Jakarta sedoyo. Sing wong Jawa niku ming kula kalih bojo kula. Dadi karo wong Jakarta niku ora patek Serawung ngono wong kamare nggih kiambak-kiambak ngono niku. Nek manggone nang hotel Zam-Zam niku lho Kang. Wis tau roh yu. Ngarep mesti arom kae lho, ka tingkat 37 kae. Sing dhuwure ana jame gedene walah 40 meter persegi niku. Aku lho teng hotele teng mriku niku nang lantai 20. Nah, terus kula kesah umroh saking Tanim kalian budi kula. Demuki Masjidil Haram terus nindakake tawaf. Rampung tawaf terus kula nggogok nang cedake makom Ibrahim nindakake salat sunat 2 rakaat lebar tawaf niku. Lah nalika kula ndonga bojo kula teng mburi kula nu ngamini. Kula niku ora angen-angen ora mikir kok ujug-ujug kula niku lek ndonga merem pundak kula niku didemek ana Muhammad Rasulullah. Kula niku begitu melek sumrep wajahe Kanjeng Nabi. Mripat kula niku mboten kiat. Kesaya dene kesorot srengenge. Kula saknalika ora iso ndonga, ungkep-ungkep nangis. Bojo kula melu nangis. Niku ingkang pertama. Dadi kula pun mboten saged nggambaraken kaya ngapa baguse wajahe Kanjeng Nabi merga kula nembe melek niku roh nure niki mawon mripatnya pun mboten saged kiat. Asak sampunipun rampung terus nindakke sa'i wangsul. Ba'da zuhuran kula kesah malih dinten Kamis niku. Lebar rampung tawaf nang makam Ibrahim niku salat sunat 2 rakaat, kula ndonga malih. Kok kaya ngoten malih? Kula niku ditabok ana Muhammad Rasulullah. Ning kula mboten wani melek sing ping pindhone iku. Pun kadung trauma. Dadi nek rupane Kanjeng Nabi wajahe bagusé kaya ngapa, kula mboten saged nggambaraken. Awit mripat kula niku kenging nuripun wajahe Kanjeng Nabi pun mboten saged kuat mirsani niku, namat kene. Niku nalika taun 2011 dadi sampean ngandel yo luweh ora yo. Ya. Iku pertama kula ngimpi roh Kanjeng Nabi taun 73. Terus ping pindho niku ora ngimpi melek niku waktu umroh niku taun 2011 niku berarti pirang tahun ya Kang? Suwe. Wah, masyaallah. Sak lebare niku kula niku dadi kaya wong kentir. Dari tingak-tinguk ini kok mbah priye akal ini kok rada kaya wah niku. Wah, Masya Allah. Kula ini bola baling gambarake mendah besok nang dina kiamat. Uang kina iso cedak karo Kanjeng Nabi kaya ngopo
bunga. Mila saking menika monggo kula ngajak dateng jamaah sedaya pupung Syekh menangi wulan Maulud, monggo diokeh-okehke ledo maca selawat. Luwe-luwe selawat sing tak ulangke sampean wingi gak selesa kae. Do kelingan to kae ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa Adama wa Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyina wal mursalina shalawatullahi wa salamuhu alaihim ajmain. Niku nek diwaca ping telu sampean diganjar padha karo maca kitab Dalailul Khairat katam sepisan. Mongko dalail ki ngemot 12000 selawat. Dadi cara kasarane sampean maca selawat niku ping telu padha karo ganjarane maca selawat ping 12000. Niki pupung Syekh menangis sasi mulut, monggo niku diokeh-okehke insyaallah kula panjenengan mengko nang ngersane Allah arep disyafaati karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Pun niki mawon muga-muga diparingi berkah lan manfaat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim ma radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalal wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.